Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Najwa absen 18 kelas 06. Kita lawan corona dening Najwa Gegujekan teng sekolahan kala wingi dados kenangan. Sinau bareng, mangan bareng, lan dolan bareng. Sakniki kapendhem rasa kangen amargi corona ingkang abot. Gusti, bumi iki lagi panjenengan uji. Kita sedaya kagungan kathah dosa. Ampun jenengan hukum. Nanging slametake kita sedaya saking panjaba iki. Paringipun sehat walafiat. Kita sedaya amung bisa tenggiya mawon ngadepi kauripan sing isih kaweden. Mugi-mugi kita tansah saged njaga awake dhewe-dhewe supaya pandemi iki saged mari. Cekap semanten saking kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.